apa saka kono ta? Ayo. Ya iyo, yo ya iyo. Zamane semono nalika biyen tresno aku nganti salawase apa kowe ra kalingan biyen urip bebarengan urip wis tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra keteng wara kasa urip ana benang susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi Yung leren dhisik ngombe dhisik ya jan urung apa-apa kaya wis diendel jan kaya Mbah Kung ya sia-sia dibaki barang kaya ngene sampai sing kendang ku ndledek kaya kelang-kelang dadi saksi Gusti ra bakal blenjani wiwit donya jawab bagus sing tak pikir-pikir Mbak Lia halo mas aja tansah nguji wajroning rasamu ya yu lah kepiye lo mas kahanane kaya ngene gelang kalung wis kok tampa tansah ngelingke jaman semono ning maneh sing kok tresno wis digondhol wong liya aku ra apa-apa wis tak trimo mas iya iya sabar jroning rasamu ya yu kelang-kelang sing tak tampa ngelingake zamane semono nalika biyen tresno aku nganti salawase yung aku lak wis kandha to piye mas tukang ngendang aja diokehi ya urung wayahe pos lak diposne ndledek tenan ta tanah yo digawe ngono garap ta ini ada garapan garapan ya. Wentos aku ora weruh saking pekokku apa piye kok ya apa kowe ra kalingan janji pengen urip bebarengan
kita ya tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketan wong rekoso urip apa susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi ya Iki garap meneh. iya Wah, Mas garap. Asli mandek nek iki. Kok tak kira garap. Walah bledek tenan ribut iki kok ya. Kelang-kelang dadi saksi muga sliramu ra bakal blenjani wiwit dunya nganti wong bagus sing tak pikir Iya. Jane lo. Menika Mbak Lia jane nyekar lembang ya. Yes. Suarane som menggembah.